Ndika Capo ingkang wonten Jawi Kelurah Petruk Kanthong Bolong Jawi Kelurah Bagong awit dhateng Anoman Satma karya kagiat kadura wekasan. Man Anoman malumpat sampun prapteng witing naga sari ulat mangandhaka tinggal man kaya rembug ning arep mau mumpung kowe ning kene iki malah dipasrahi gawean ngundurke Kurawa. Kowe ngerti urung Kurawa ki sapa? Ih, nate mireng. Nanging nembe samenika badhe wanuh. Oh ya lumrah nek durung ngerti iki lumrah. Merga kowe iki uripe ning Pancawati terus Kurawa ki sedulure Pandhawa ning sing Kurawa kuwi cacahe 100. Cacahe 100 kuwi watake racak kabeh adigang, adigung, adiguna. Ning dipapan mesti mung gawe geger. Ning dipapan ketekan Kurawa, suasana apa wae iki mesti dadi bubrah. Merga sing mandhegani ya kae mau Pendhita Durna karo Sengkuni, wong loro kae iki wong julik, wong jahil mtakil kabeh. Mula iki aku njaluk gawemu Kurawa kae diundurke. Piye? Oh, piye man, Mbok? Sago apa ora nek ora sago ki mulya wae kono wis ora masalah. Ih. Tur kowe iki mbiyen ki senopati sing peng-pengan. Mungsuh karo Wadyabala Ngalengka buta-buta akeh semono mbiyen tok babati. Aku ki jane kangen karo gaweanmu karo tandangmu kuwi ya, Man. Padune kowe iki meng wegah ngundurke to kowe iki, Gong. Aku njaluk tulung kowe maju ya, Man, nggih. Ih, sendika lenggaske Kurawa kula pethukne iki Lurah. Ya, matur sembah nuwun, Man. Nggih.
ning ngarang kadempel ana wujude kethek putih. Wujude munyuk yen pancen kowe padha bisa tata jalma lan yen pancen kowe duwe jeneng Gageng aku kowe sapa? Jagat Dewa Bathara ngabane aku sak geleme iki. Nadyan aku iki wujude kewan, wujude wanara. Nanging aku bisa tata jalma. Wah elok. Wujude kethek wae iso omong tenan. Banjur sapa jenengmu? Nadyan wujudku wanara nanging iki ora mung kethek sembarangan takon marang aku. Aku Raden Senggana Anoman. Bae takon kowe sapa? Wah. Mung kethek wae jenenge nganggo Raden. Yo, ditepung kowe. Aku salah sijine Kadang Kurawa. Aku Raden Kartomarma. Noman. Kowe kethek elek sumingkira. Ndi, Semar? Tak boyong ana negara Ngastina. Lakon kowe mboyong Kyai Lurah Semar. Nanging waton bisa nugel guluku. Babuh. Ngemping ora nginjapati wani dening aku. Apamu sing tau dene ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu sing lina prapting lalis Kartomarma.
Mat. Waduh. Tumbak jebol jagamu. Wadiah. Canda. Wadiah candia. Iki mbok tiba iki panggon papan. Nggih nyun ngapunten iki Lurah. Ngopo kok kowe kontal barang iki? Ih. Mengisahipun gedhe dhuwur. Sapa? Kirangan. Lho kepita kowe iki? Senengane ngguyu. Wah iki tak senengane ngguyu. Iya. Gedhe dhuwur senengane ngguyu. Baron po? Sanes. Nek niku nek ngguyu watuk. Niku ki kados togok nek niku. Wah, esuk sapa? Mboten ngertos. Gedhe dhuwur guyang-guyu. Iki, oh kae musuhku nek kowe. Kowe ngasuwa sik. Mit. Ha. Halo babu. Lo babu. Halo babu. Halo babu. Lo babu. Halo babu. Halo babu. Halo babu. Wetro edan. Edan mbok ben. Urip mergo edan kok. Apa kowe? Anoman to undurke musuhmu Petruk kantrong bolong padha-padha ledan, padha-padha le kurang genep.
Dasmu kurang genep. Aku ki genep to. Ayo menu seneng guyu sarape guyu pedhot. Yo meng iki rada klebon sithik dadi yo guyang-guyu. Klebon apa? Ben kaya sikis. Sapa? Udah. Dak dantem ngene isor didenda. Ya, agau nek kena dendam nang isor. Medhun panggung kene dendane 250. Waduh lah. Jandon karo aku, Mas. Jandon piye? Jandon sak kamplengan rong kamplengan. Manut rasa nganggo gamelan wis. Ngene ketok sing lanang sapa, sing ampuh sapa. Yo. Kene kowe sik, ayo kowe sik sabar. Ora susu, Mas. Nyong ngantem sik. Wah, kampleng ora pecah sirahmu lho, Truk. Ora. Yo. Pisan meneh. Wo, mindo iki. Ya, mindo, Mas. Mindo no, pisan ra krasa kok. Mindo engko bayarne. Wah, ora. Susuk kok duwite kok ora usah bayar meneh. Yo. Ya. Ini kena aku sih, sabar. Gua ancang-ancang. Rada makwer ngono kuwi nek didukke sirahe. Yo. Kemudunan, Mas. Nah, semene wae. Wingi tak nggo napuk wit kambil, iso sigar dari wah cangkeme to elek kau. Nggo napuk wit kambil kok iso sigar dadi papat. Bohong kowe. Ora tenan, Mas. Wis kene. Alon wae. Rasa donga. Aku ora donga kok kowe ndonga. Apa-apa ki kudu ndonga sik ngene. Wah, tenan ora. Yo, pisan meneh. Wah, padha lek. Ampuhe iki padha. Padha wae padake ampuh aku no padake batur bal 27. Sik, Mas. Wah, setan wis ben. Aduh. Ayo, kene kowe sirahmu kene pisan meneh ora mas. Kene. Isih pisan meneh iki. Kene. Sikil pisan ra masalah, yo Mas. Ayo padha sirahe. Wong edan tok tinggal truk. Wis ngono kuwi lak wis beres. Dur. Matane. Ada aku ayo melu mumet iki. Wis do mundur kabeh apa, Truk? Wis. Ayo ndek Kurawa do maju rene meneh.
Wirata sang Gatotkaca Ilon mapakareka suta Tegapira Kresna muji sakti nira jagat dewa Bathara jebul bener sing dingendikake Kyai Semar yen ing Karang Kadempel uga ana rawuh sawijining satriya. Wah, mencorong tejane dadane murup. Yen ngaten menapa leres panjenengan menika Raden Gatotkaca. Wujude wanara wae genep tata krawane. Leres kula satriya pringgondane kasih Raden Gatotkaca. Nuwun sewu panjenengan menika menapa Raden Hanuman. Iya Raden. Kula pun singgana Hanuman saking Pancawati nuwun sewu. Lajeng bareng rawuh wonten ing Karang Kadempel mundi dawuhipun para pepunden kinen boyong Kyai Semar. Wayan ngaten nunggal sedya kalian kula. Mawan kula inggih mundi dawuhipun Gusti kula Sinuhun Prabu Rama Wijaya ugi supados boyong Kyai Semar kaboyong ing Pancawati. Griwuk kimpul bebarung sinang kula aturi kundur lho. Wangsul pripun? Kula wangsul kedah kalian Kyai Semar boten. Kyai Semar kedah kula boyong ing Ngamarta. Wah, kepeksa tak jabel basaku. Gawe dak-dakane perkara sampeyan sing ngejak Sulaya mergo aku sing teka luwih dhisik. Wis saiki ngene, kelakon boyong Kyai Semar nanging janji wis entek budine Gatotkaca. Lah ngejak Sulaya tenan, ayo taladene maju panggawa tak ayoni Hanuman. Mangke riyen. Aduh, ampun dipisah, sampun dipun pisah. Semar aja dipisah. Kethek putih kita ajari. Boten Yai. Panjenengan kedah kula boyong ing Pancawati. Mangke riyen to sabar. Sareh riyen Hanuman lan Ndara Gatot. Aku ki mung wong siji kok nggo rebutan. Semar nek munggo Sulaya nek munggo regejekan kuwi ora prayoga. Ibarate merangi tangan landesane dengkul wis saiki ngene wae. Semar ki mbiyen ya suwita nderekke Prabu Rama Wijaya ing Pancawati lan saiki nderekke para Pandhawa. Lan kabeh saiki arep mboyong Semar nanging Semar ya ora bakal pilih kasih. Mula ben adil Semar saiki gawe sayembara klakon mboyong lan dimongi Semar nanging kudu bisa mujuti sing dadi pepanggil utawa beban aku ya kuwi wujude Sekar Pudak Tunjung Biru.
inggih ngendikan wow yen ngaten lampan menika badhe kula aturaken sinuwun Rama Wijaya kula nyuwun pamit wangsul ing Pancawati Semar. Banjur kepiye? Ayo tak boyong ning Ngamarta. Kados atur kula wau Den, yen Semar boten pilih kasih. Pun saniki Ndara Gatotkaca taturi kundur mawon lajeng sowan ngarsane para pepundhen Pandhawa. Mangaturke yen Semar nyuwun bebana Sekar Pudak Tunjung Biru. Lan jandika kula kandheni Garing Petruk Bagong ben mangketen gara-gara wonten sik nembang. Pun kula wonten mriki mawon mangkundur lan mangsa wonten Ngamarta Den. Titinane pasewakan
Lesmana Yai Wibisana apa dene Yai Narpati Sugriwa. Nggih kula wonten dawuh. Nggih kula wonten dawuh Prabu. Nggih kula wonten dawuh. Wis mungkurada jejibanan darmaningsun gumelar Ananjana luka iki tak umpamake kaya dene srengenge kang wis sandyakala gumlewang mangulon ngancik wanci surup surya kang mangkono. Wis wancine kudu wiwit tata-tata bab kahanan ingsun lan Nyai Lesmana. Duh Prabu Jimat pepundhen kula. Sedaya tindak paduka wiwit purwa madya engga samangke ngancik wusananipun ingkang rai boten badhe loro ing sesanggeman. Saha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mugi kaparenga hambabaraken menapa ingkang dados kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Yai nadyan mangkono parandene isih katon peteng dalan ingkang kudu tak ambah. Yai sapunggure Yai Semar nggone wis kundur menyang Karang Kadempel persasat kaya dene kalpika tanpa mbanan ilang sorot guayane lamun ta praja wis kuncatan yoni. Yai Lesmana mula pun kakang kepingin maneh kahayuman kawicaksanane Kyai Nayantaka karana Kyai Semar iku tak umpamake wujuding banyu bisa mawih daya panguripan lamun wujuding cahya mawih daya pepadhang. Nadyan namung wujuding papariman parandene Kyai Semar saekti wujud pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Sapa kang sinanding sinangkepan dening Kyai Semar bakal mawih daya padhang jroning uripe. Mula Yai Lesmana apa dene Yai Wibisana ora jeneng muka lamun pun kakang kepingin meneh mboyong Kyai Badranaya pangajab bisa dadi pamong agung. Parang munjuk atur Prabu. Yai Wibisana piye? Ing ajeng Koko Prabu sampun dawuh utusan angger senggana Anoman supados lumarap wonten ing Karang Kadempel supados amboyongi Kyai Nayantaka kaboyong kundur wonten ing Pancawati pinangka dados pamong agung. Ragi samenika gandeng angger senggana sampun keparangsuhan malih lajeng kula aturi dangu menggah kados pundi kabul kawusananipun. Sinuwun prayogi anak kula pun senggana Anoman lajeng tumuli dipun dangu kados pundi anggenipun suwan Kyai Semar. Prayoga mangkono Yai. Anoman kaslaknata ling rasaku kepengin ninggal nguningani nggonira ingsun dawuhi supaya mboyongi Kyai Semar kadiparan Anoman. Kepareng munjo atur lepat sumadung deduka sinuwun. Nalika semanten ingkang abdi sampun kelampah suwan wonten Karang Kadempel supados amboyongi Kyai Lurah Semar Badranaya. Nanging anyarengi menika ugi wonten ingkang ngriwuk kimpul bebarung sinang utusan saking negari Ngamarta saha saking negari Ngastina nunggal sedya gibadhe amboyong Kyai Semar. Sulayaning Rembag temah kula dados pasulayan kaliyan utusan saking negari Ngastina sasampunipun ngaten lajeng wonten dawuh pangandikanipun Kyai Semar bilih panjenenganipun gadhahi punagi utawi pepanggil sinten kewan kang saged amboyongi Kyai Semar nanging kedah saged mirangkani punagi ingkang wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru menika sinuwun. Lelenging driya mangu-mangungkung kaduhan rimang lerna tanpa kandhen sarata mudha usang repa. Kyai Lesmana kanyata Kyai Semar nyuwun bebana wujuding Sekar Pudak Tunjung Seta kang mangkono Dimas Lesmana aja wedi kangelan dina iki uga sira Yai supaya sowan ngatasana ngresaning Hyang Padawenang ya Sang Mahardikengrat
Nyuwun sekar budak tunjung biru minangka bebanan iki Kyai Semar Yayi nggih ngestohaken dawuh. Yen ngaten ingkang rai nyuwun pamit nyuwun tambahing ngasuhu Prabu Kyai Lesmana surti ati-ati. Aja ninggal duga lan prayoga Kyai Wibisana. Kyai Sugriwa lan sira Anoman kabeh supaya ngawat-awati marang Kyai Lesmana lan memuji bebarengan. Muga pangira enggal kasembadan. Wangkahang rasa sumbar katar-watar bumi kunjing waludo guntur ketuk balik dina iki bakal kelakon panjang kakutih semunipun badhe nembe bingah penggalipun siwut bakal kelakon gegayoanku ya kuwi jejere anak kang mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa sawarga Kanjeng Rama Begalanda Indrajit ingkang wis mapan ana tata suci uga Kanjeng Hyang Prabu Dasamu kang wis murut kasedan jati moko karone seda saka iblis bangsat Rama Wijaya lan Lesmana mula saben dina aku kemping-kemping nggonku kepengin males mirang udi tuwa sedane pepundhenku teh iki ana dalan dina iki Lesmana pisah karo Rama kabar sing ndak tampa Lesmana bakal budal ana suwa Jawa golek sing jenenge Semar wah bakal ringkih kekuatane Lesmana tak umpamake negara wit aja deleke dhisik nanging pang-pange kudu dipripilih dhisik teh Grit Lampit Brungkat Kimpul Gajah Gelar Singa Barong Wadyabala supaya dikencengi nggone dandan dibudalake waton lanang nyekel gaman Lesmana cegah dalan tak pokope geti sae dawuh sinuwun budal deh sae dawuh
Munyal, munyal. Munyal, munyal. Munyal. Nyuknyas, Mas, nyuknyas, nyuknyas. Entek.
saya dalu aras apyara sorot lintang kanggo medhap titi sonya madya ratri lumrang gandaning pus kita karanggiwan putyanira sang dicara rengeng lir swaraning madu pronto manungsung sarining kembang Jereping sawang ngaroko gumantos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita. Amung sangwang pertangga pati kang jumedhul saking Brangwetan nadyan kelangan migarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya. Dewi tata sing kamantian dewasane nang nawa kawusa ancir mus ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak menda tete kaloba sumawar cita anggara rakata Buddha Maesarespati mintuna eka dwi tricatura panca cacata asana dasa semanten perbaning gara-gara ing jagating pakeliran saking namung rumati mijilira parapat punakawan Kilura Semar Gareng Petruk Swana Lira Bagong ingkang samya gegojekan madyaning Tirta Kencana
Lah ora muni